Bayi lek wis umur setahun lur, biasane karo wong Jawa utawa adat Jawa kuwi ngenekne brokokan bayi setahunan. Kuwi biasane bayi umur 14 wulan utawa 12,8. Dadine sekitar 14 wulan utawa 12,8 kuwi dibrokoi, jenenge brokokane brokokan bayi tahunan utawa setahunan. Lah, nang kono kuwi lur, mengku hikmah apa? Hikmahe akeh banget lur. Siji selain donga supaya bayine tambah gedhe, tambah dewasa dadi sampurna, ragane ya sampurna batine, tur dadi wong sing saleh-salehah. Selain kuwi mau kabeh lur, supaya apa iso dadi lantaran nglumpukne tangga teparo lan dulur supaya ngepung brokokan kuwi mau akhire terjadi apa lur jenenge kerukunan. Nah, kerukunan rukun karo tanggane, rukun karo dulur-dulure. Mulane lur, adate wong Jawa ki luhur banget. Setiap titik-titik ada perubahan kelahiran, nah, ngene-ngene kuwi dienekne apa? Mangan-mangan bareng, mangan-mangan bareng. Dadine terjadilah suatu interaksi sosial yang rukun dan apa mempererat tali persaudaraan lur. Wis muga-muga infone iki kanggo Abah Guru iki manfaat.